Monggo Indomilas dalu pundi, Mbak? Kula Kedung Jeruk Mojo Gedang Karanganyar. Oh, Mojo Gedang Karanganyar. Jadi celak kali Mas Uncok. Nggih, radi tebih. Ora ditopi. Benten kecamatan. Benten Kecamatan. Niki jenengan apa nggih? Niki putrine almarhum Mbah Yatmo. Iki adike Raja Mala. Weh, Mas Raja Mala anu sing tabur iki lho. Tabur. Weh, ora kok ira ngomong mau-mau sampeyan. Mas ngomong pripun, Dik? Ah iya lho. Ngaten sih. Ajeng ngopo ya kok? Lah nggih. Ajeng ngopo ya kok? Ya mau ngopo ngono. Lah bela yo ora. Kan jaluk nomor e. Kaya wani-wani yo. Nggih. Atur pangipun, Mbak. Iji. Monggo, anu Mas Uncok. Napa? Ngimpi, Mas. Turu dereng nek ngimpi. Turu dereng kok ngimpi lho. Mosok kowe urung sare. Dereng niki mau. Malah ketok. Ribet-ribet di tempo. Iya. Bawa ngimpi, Mas. Ngampura Yakin ora kowe? Tolong ini. Ya sagadu-gaduke to, Mbik. Ngestoke dawuh Rama Semar. Iya. Semar kete wong. Lah apa, Mas? Iya. Lha do meneng. Ha. Ayo gawe wong turu kok. Sing Mas Ojak, kok sampean kaget lho, sampean lho budek kok iso kaget lho. Nah, Iso budek. lha ngene lho. Diceluki bojomu tak celuki lho ora krungu. Ya ora kowe budek piye to? Budek kowe. Ya ora. Budek. Takono. Ojak. Uncak. Kowe takon aku budek kok uncak-uncak gitu. Lah iki uncak ngono kowe. Ayo uncak. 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 Lah iya. Uncak. Uncak. Picak. Dicak yo. Mane ora iki lho. Ya ora. Lah dek mau yo. Lah sik budek iki kowe. Lah kok iso? Jenengmu apa? Dembi. Omahmu ndi? Kedung Jeruk. Lah sik bojo? Ya kena wis. Hah? Lho budek lah. Ngono aku nek uang iki, Mas. Budek iki kono kok iso. Anu ngarake kacane. Aduh, balik. Balik kowe. Piye? Balik. Wis tak tekoni wis. Wis tak tekoni wis. Kacak banyak ngono. Tak tekoni saiki. Jenengmu sapa? Uncak. Omahmu endi? Ramadan. Bojomu pira? Siji. Anakmu pira? Loro. Ini. Sing siji SMP. Sing siji kelas 2 SD. Maka anggere kowe kalau di bojoku. Wah. Esok-esok orang. Aku dhewe lho ora jelas. Kowe kok iso nyauri? Seperti kata budak. Masalahnya gak sabar aja ngono. Arep apa?